kanggo Mas Paide saka Kuarasan. Ning di film Sergo ana kono. Guyu boy bonge. Jangan ngarep kene no, ben cetha weruh aku. Capek kuwi jebulane palsu tego-tego nego ngumbar katresnan yen ngerti sadurunge terus kepiyen ora tak pasrake nanging wis kepaco karina ise aku percaya kabeh coba ono asri. Bakal teko apa sih?
Hotel Kaliyoso. Matur nuwun.